taate agama ben uripe urip tentrem muga mulya kidul kae apa menapa dewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taate agama ben uripe ayat tentrem muga mulya kidul kae apa napa dewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taate agama ben uripe ayat tentrem muga mulya. Ono sewantana jamut gawe wanaraka siyaga ing yuda lawan raja Kaisika kasta pusakane becut Kyai Samandiman Drabas sing pran pupu singa barang alas ropat eyo hae parange tansaya rame eyo hae sarwa ireng sandangane. Slompret, slompret, kempol nunggu kendari ala ketipo ngimbal bonang loro to slendro slompret belok jaran ke bang nondra warake ngigel macan mangap megap megap bujang kanong kaleya timbang mus cocok kagungan reok prasaja gawe gembira tawang mangukutane gunung lawu katakan pariwisata dina minggu muda-mudi sesonjo balik gambang ombang-ombang katakan krocokan sewu Cederial kang sarwa lumaku jawil jinawil sarta meseguyu camping tawang mangu indah mas aja dileroi mas aja dipoyoi karep kunjalo di SMI tinggal aku kudu ngerti toro aja ditinggal kapribaden katimuran mengkoke keri ing jaman boyo sing eling-eling bapak iku budaya pancene panarkanamu sigro nayoko angayai karya pakarya ning praja gumregut sekut cancut tali wondo manunggal setya dampya tinonese suarane kumburo samya rebut ngarsa ngestu praja rawanya sang nata sajuru-juru ngayahi garya. Oh ho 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 yeah. Bergembira